Pertama kali nyoba mangan lalapan kembang telang. Kene tergandeng akeh banget sing do seneng mangan kembang telang digawe lalapan. Dadi iki aku pengen nyoba ngrasake kembang telang iki kaya ngopo rasane. Nah, iki mah aku langsung on the woods ning Tegal golek kembang telang. Sing dipetik sing nom-nom wae ya, sing nom-nom sing seger-seger sing lagi mekrok-mekrok ngono kae, sing lagi harum-harume. Aja sing loyo-loyo ngono kae, sing alem ngono iki rasane iki wis kaya ngopen wis alem ngono kae iki. Wis entuk semene iki ya iki aku langsung wae tak budal gawa mule. Lah iki cukup aku wis tekan dapur, tekan ngomah ngono wae aku langsung gaweke sambele. Lah iki tuh sambele iki aku ora pedes-pedes banget. Sing pedesin lombok ke nomor 4 ngono lagi pedes rasane. Iki diulek nganti lembut. Lanjut mari ngono iki genrak lalaten sing mangan tak goreng ke tempe dene tempe yus ben rapopo. Tempene cukup tanpa busana wae karo ikan hiu. Nah, iki wis dadi keitimul karo lalapan kemange karo kembang telange sing kumetek mau. Nah, iki menunggu wis dadi mari kita coba. Lah iki kembang telange rasane iki jebule ki enak banget dipangan mentah ki. Ora pahit ora senger ya rasane ki rumah aku ya rada legi-legi sithik ngono. Sing wis tau mangan lalapan kembang telang ayo coba di komen.